Ayo Ki, Mamai Ardi lagune diputer. Mamai Ardi sing duwe kawasan Bangkrong. Kanggo senang Ardine keding. Asik. Pengen madurung demen nang apa sekin kangen. Aduh kakak di apa kaken kula demen kula ne kangen. Asik jenengan iya kanggo kangato. Iya colong-colongan karo kangato ya Yumina. Papai Ardi ya kangato sing de Bangkrong. Yen sedina durung telepon ati sun tambah ketuun kaya katon klayabe lamon parek tetubruk bae. Jos asik jenenganan Mamai Ardi sing duwe Bangkrong kanggo senang Ardi kanggo kangato minangka Pape Ardi sing paling eman sing paling sayang. Manuk darah sing putih mlakune sempoyongan rasa rindu ning ati ketemu colong-colongan. Mamai Ardi sing duwe Bangkrong. Manuk puyuh sing ireng mancing ning jero kronjo bagian arang turu bareng asal semi kuping pindo pengen barengan seranjang wong loroan. Yen sedina durung telepon ati sun tambah ketuun kaya katon klayabe lamon parek tetubruk bae. Sing Mamai Ardi priwen pipindone ari wong ado-adoanku ya engko anaga rong taun sepisan masih kanggo Mamai Ardi sing de kawasan Bangkrong. Mamai Ardi wong Bangkrong. Manuk darah sing putih mlakune sempoyongan rasa rindu ning ati ketemu colong-colongan. Los colong-colongan karo kangato aduran gang. Ayo mas kanggo Mamai Ardi Papai Ardi. Manuk puyuh sing ireng mancing ning jero kronjo bagian arang turu bareng asal semi kuping pindo mula pengen barengan seranjang wong loroan. Bengene madurung demen nang apa sekian kangen. Aduh kakang di apa kaken kula demen
mau madurung demen konon Mamai Ardi bareng kin ado-adoan dadine kangen terus ya. Yen sedina durung telpon ati sun tambah ketuon kaya katon klayap lamon pare tubruk bae